Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman. Kunu ana sira kabeh qawwamina iku wong sing nanggung kabeh. Nanggung sing nglakoni. Ko ini nanti sing jumeneng kabeh. Kowe nanggung to jumeneng bil qisti lan adil. Bil adil bil lan adil. Adil hukum haram halal halal. Syuhada hari bersaksi kabeh bil haqqi lan hak, hale nyekseni kabeh bil haqqi lan hak. Nyekseni lillahi krana Allah. Ora ana kepentingan, ora krana hasil nafsu. Walau ala anfusikum, senajan to kesaksian ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Kaya ala manane ngrugekno. Wa angger Quran ala niku kados laha maka sabat wa alaiha maqasat ilaha untung kedua nafsu maka sabat. Nene iki kuno nak maknane laha manfaat kedua nafsu maka sabat. Wa ali halan melarat ing atase nafsu napa mas. Walau kanat senajan ta ono apa asyhadatu kesaksian iku ala anfusikum ngrugekno ing atase awak dhewe ira kabeh. Mene fasadu mongko nyekseni sira kabeh alih ing atase anfus. Bi antukiru gambar entuk ikrar sira kabeh bi hakik lan hak. Wala taktumulan ojo nyimpen sirahu ing hak. Senajan to kejujuran kesaksian iku ngrugekno awakmu dhewe. Awil walidain to ngrugekno wong tuamu. Wal akrabina utawa ngrugekno pira-pira kerabat. Iki ekstrem. Keadilan itu meskipun ngrugekno kowe, ngrugekno wong tuamu, ngrugekno kerabat. Iya pun gonian al fakiran fawwau auladina iki standar syariat. Iya pun lamun ana sapa al masjid aleh wong sing diseksa iku gonian ku sugih al fakiran utawa fakir. Iku fawwau mung kote awal utama bima kelawan urusane goni lan fakir. Kowe aja urusan cek kamu wong sugih wong liya wong sugih marat ora urusan. Kalau bolak-balik matur kalau nak ini hari itu baru kampanye dari iman kita praktek iman PKI. Kalau bolak-balik matur iman kita itu iman PKI. Maksudnya PKI sebunti tambah melarat itu tambah koyok halal. Ini gua wong Islam itu sing fasek-fasek. Angger melarat itu sawangane malah sampe wedok ning dalan-dalan. Bengak-bengok ning perapatan. Tambah melarat itu tambah apa-apa koyok sah. Padahal hukum ku baku. Beda wong wedok sing ramah kamu tetep haram. Bengak-bengok ning dalan ganggu wong tetep haram. Cek kowe melarat, cek kowe sugih. Ya padha. Wong sugih rek pura-pura priyayi mau kumpul wong. Tapi sugih rek koyo di kelas tertentu. Iku yo haram. Iku sugih markai padha. Mergo ora nganggo hukume Allah inna akramakum indallahi napa? Nane kula suwure ngomong teng santri. Santri pun nek melarat, santri kula mboten bakat ini. Ora gelem tuku hancur. Melarat juga alasan ada. Akhirnya aduh gasap, sabune nggih gasap. Tambah apa-apa pantes. Atus teng desa-desa niku hampir wong angon malah sawangane mek degane wong pantes. Mek kelapane wong pantes. Nyolong sithik-sithik pantes. Padahal hukum nyolong terus sitok iku haram. Lan Allah juga iya kun honian al fakiran fa wa aula. Cek melarat cek sugih hukum tetep sitok iku urusane pangeran. Jadi sugih atau melarat urusane pangeran. Hukum tetep sitok jenenge nyolong ya haram, jenenge gasap ya haram. Bengak-bengok ning dalan gitu bojone wong ngene apa? Haram. Ora iso, namanya melarat nganggur biaya meneh itu tidak bisa dimaklumi pakai. Lah wong sugih ya sama punya kelas haramnya sendiri, tahu-tahu dek priyayi, pantese ra kumpul wong. Terus pantese meneng di kelas tertentu, sawangane enggak tersentuh itu yo akal-akalan. Paham ya? Jadi ini ayat yang termasuk ekstrim. Iya kurunian al-fakiran fawwau auladi. Fawwau mungkote Allah iku aulalu utama bihima kelan urusan wali lan fakir. Mingkum timbang sira kabeh. Wa alamu lan wa pirsa bi masalihihima kelawan kemaslahatane wali lan fakir. Mulane fala tatabu hawa antasi. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh. Fala tatabu mongko aja anut sira kabeh al hawa ing hawa nafsu. Fi syahadatikum dan kesaksian sira kabeh. Anut nafsu nutune apa bi antuhabu atau bi antahab ngangge fakal. Kawan ento seneng sira kabeh al-ghaniya ing wong sugih.
Diridohu krana nyenengno gone. Kali kita seneng wong sugih krana sugih. Nah, tapi terusane Imam Suyuti ku adil. Awil fakir utawa kowe sok bela fakir. Seneng wong sugih koyo wong kapitalis, seneng wong fakir koyo wong LS. Terus saiki wong LS masal marah dibe. Wadah wong melarat ning kota iku markai nguntit yo gelem, nyorai mobile wong yo gelem. Free sex yo napa? Gelem. Masal marah dibe. Lah nek wong kedonyan asal sugih dibe. Cek wong e sugih mangan polo, cek mangan gunung, cek doyan hutan, kowe asal sugih dibe. Gitu. Jadi zaman akhir fenomena ini ngono. Sing kapitalis asal sugih dibe, sing LSM asal kiri. Lah hukum Allah ku sih tok nak salah ya salah. Paham ya? Itu iki dawuh ekstrem iya kun waniyan al fakiran fa wa awalan apa? Bima fala tattaqila wa anta tilum. Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri umume kiai nafsiri ngene umpama adil senajan wong sugih tetep bu adili sawangane demi bela wong melarat. Nek wong Suyuti gak awil fakira utawa kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lagu bari fakir ya ora oleh dadi walian. Umume wong rak bela wong sugih ngalahno wong fakir. Imam Suyuti ora oleh nafsiri. Mau kan dibakal hukum kudu adil. Wong melarat lah, pepe melarat terus kok sah beda wong ning dalan bunga ganggu wong itu tetep hak. Mulane iki ora oleh awil fakir atau kowe bela wong fakir rahmatan krana welas lagu maring fakir ora oleh. Allah tak kiri yen ora berbuat adil sira kabeh tapi ditondong sira kabeh anil hakikan. Wa in tawu autu ridu fa innahu kana bima ta'maluna khabir. Wa in tawu lamun condong sira kabeh maksudnya condong merubah kesaksian. Itu kharifu sing merubah sira kabeh asyhadata ing kesaksian. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah bi khatsbil wawil ula kan buat wawu sing pertama takhfifan. Autu ridu to mengo sira kabeh an ada iya sing nekani syahadat. Fa inna wa hum kasatan bi Allah kana ana sapa wa bima ta'maluna khabirun dating bersih. Kalau balik matur kudune wong ahli Quran iku intelek. Ku Quran halal gitu wis dibahas. Termasuk napa? Keadilan. Jadi keadilan ora ana kaitane ambek sugih ambek melarat. Soale agar hukum yo mesti tok. Nyolong haram yo nyolong haram. Gasap haram yo haram, ganggu wong ning dalam haram yo haram. Ora ana kaitane sugih kalian napa? Kalian. Ya bodoh belajar wajib sugih melarat wajib belajar. Berjuang wajib melarat sugih wajib berjuang. Jadi hukum mboten saged. Hukum itu bisa ketirukan. Ini ketika Imam Suyuti, kue senang wong sugih karena sugih ora oleh, senang wong melarat karena melas ya ora. Nah intinya piye? Anut hukum, misalnya wong melarat nyolong, ya hukumnya nyolong piye hak? Misalnya wong melarat yang beda wong wedok, hukumnya beda wong wedok piye? Lah padha wong sugih nyolong buta, wong sugih kan tak mungkin nyolong di sebelah orang mulai ibu. Ya hukumnya nyolong piye? Jadi hukum dimulai kok nyolongi, ora kok iki sugih maklumi kan nyolongi ibu mangan. Kira payu rapi ben beda-beda wong sithik-sithik. Ora iso ngene ora iya hukum ora atur ora repot. Wa in talu lam au fa innahu kana bima ta'maluna khabira fa ijasikum. Mongko males sapa apa kuming sira kabeh iki kelawan mata malu iki lan mata malu. Ya ayyuhalladzina amanu ilahi wong iman aminu imanu sira kabeh. Dawa iki sing langgengno sira kabeh ala iman. Wis iman kok kon iman maksudnya kon langgengno iman. Billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wal kitab bilan kitab alladzikang. Jika macanane Imam Suyuti nuzila nah cara kira kita nazala ala rasulih. Imam Suyuti kharotatin nuzila. Nuzila kang diturunno be kitab. Nah kira kita nazala kang wal kitab billahi nazala ala rasulih. Wal kitab bilan kitab alladzikang nazala kang turunno sapa Allah ala rasulih ing atase utusane Allah. Muhammad itu pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa tema nazzala ala rasulih al-Qur'anul Qur'an. Wal kitab bilang kitab ala zikang unjila kang diturunkan apa lagi engkau bisa disebutnya Qur'an. Macam kadang itu bener wong alim ini kurang penggawean tapi kadang itu bener. Jadi wong alim ngeten teman kali-kali tak ceritani ilmu kelas wong alim. Nah Allah ngendikan nazala itu artinya tadrijan sesuatu yang ora langsung sithik-sithik. Nggih, diteni pokoke nazala. Lah ana anzala sesuatu sing langsung. Kula balen iki. Jadi misalnya Quran iki turun sak menten, sak kitab ini jenenge anzala. Tapi nak misalnya disuwek kita sak kuras jenenge nazala. Lah berhubung Quran itu turune tadrijan sithik-sithik. Ngene iku dalam tempo 23 tahun.
Nabi teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Tentang Quran redaksine Allah alladzi nazala. Mergo Quran turune sithik. Tapi nak Taurat Injil Zabur turune rak langsung. Mulane wal kitabil ladzi anzala. Dadi nganggo anzala. Mulane kena dititeni iki cerita sekali-kali bekas ilmu. Jadi hampir kasusnya itu nih, inna anzalnahu, kan ngagi anzala, no? Sama delok tafsir, mesti angger anzala itu jumlatan wahidatan. Jadi Quran ini tak turunno filelatil qadr. Ya, ini kan takdiri anzala, padahal Quran diturunno untuk Nabi itu dalam waktu 23 tahun. Nah, itu mergo apa? Mesti ulama itu dawuh angger anzala itu jumlatan wahidatan, berarti kabeh. Jadi kabeh Quran kalau mahfud sama izinnya diturunkan langsung. Mereka takdirin apaan? Anzala. Tapi ketika Quran pada dok menuso, saking malaikat Jibril dok Nabi ini wak titik-titik. Ono kejadian apa turun ayat apa? Ono kejadian apa turun ayat? Takdirin si Nazala. Ini tinggi ayat. Wa Qur'anan faraqnahu taqra'ahu 'alan nasi ala muksin. Quran niku tak turono titik-titik. Litak ro'ahu alam nasi alam muksin ben wacana ning manusa sithik-sithik. Zaman ning Mekah wong jahiliyah diwacana tentang ayat-ayat tauhid. Tauhid mantep lagi dibakar hari. Mulane tulisane biyen ayat wa Qur'anan faraqnahu litak ro'ahu alam nasi alam muksin mesti takbire wa nazzalnahu tanzila. Nazala berarti nganggo apa? Nazala wa nazzalnahu tanzila. Berarti niki napa? Iki mulane takbire nazala. Tapi tenggene Quran Lailatul Qadar takbire anzala. Mergo pancen nak saking Allah tok Jibril sak Quran. Dan Jibril tok Nabi Muhammad niku sing disesuaikno kejadian. Mulane takbire nazala. Wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala muksin wa nazzalnahu tan. Lah alasan ulama sing bedakno iku mergo Quran pernah pakai satu hal redaksine loro. Niku wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi napa? Nazal. Jadi sing pertama wabil haqqi anzalnahu. Wabil haqqi isine ya Quran. Nganggo takbir anzala. Terus wabil haqqi nazal. Tapi ora ada wong alim. Ora paham sampean. Ora pasti ora gunane. Tapi kadang bener, maksudnya kadang masuk akal ya. Artinya gimana masuk akal. Malah ngurupet. Ini bendera ngalim bareng macam ya. Berarti surati. Ayo Quran ngadi surati, berarti ngulang surati. Waman disapa wong yakbur. Pancen angel ya. Jadi memang redaksi Quran kadang mau dibedakno lewat wow, cara saiki permainan kata. Pancen ini sastrane Quran macam itu. Waman disapane wong yakbur kafir sapa man billahi lan Allah wa malaikati lan malaikat Allah wa kutubi lan pira-pira kitab Allah wa rusuli lan pira-pira utusan Allah wal yaumil akhir. Fakat dolah, monggo teman-teman sesat kepaman dolalan kelan sesat baidan ingkang adane hakikat hak. Innal ladzina amanu sak temne wong sing iman. Amanu tafsire bi Musa kelan Musa wa hum al yahud. Ini bener banget. Untuk Quran orang alim ra oleh. Wong amanu kok terus bi Musa wa hum al yahud. Sesuma kafaru mongko nuli kafir sapa alladzina. Iku bi ibadah iki lan nyembah bedhek. Jadi wis iman mbek Nabi Musa niku wong Yahudi. Terus kafir mergo nyembah bedhek. Terus suma amanu mongko nuli iman sapa ladina ba'da sause Musa. Suma kafaru mongko nuli kafir sapa ladina bi Isa lan Isa. Suma dadi kufran mongko nuli tambah-tambah sapa ngake apane kufran kekafirane di Muhammadin lan Muhammad. Men waca ora ngeluh. Bernama iman kelawan Nabi Musa. Dari ku kafir mergo nyembah bedhek. Dari ku iman meneh, kafir mbek Nabi Isa. Tambah kafir mergo ngafiri Nabi Muhammad. Iku lam yakunillah. Ora ana sapa Allah ya kira supaya nyepura sapa Allah lahum maring alladzina. Ma ing apa wae aku kang lakoni sapa ngate ali ngatasi. Wala aliyah birum sabila. Lan ora ento nunjukno sapa wa hum ing wong akeh sabilan ing dalan. Ayo to dikon disedalan lah ki maring. Ini kula balik matur Islam niku agama sing mboten ekstrem. Wong Yahudi nak darani Isa wa anak zina. Jadi ekstrem darani Isa wa anak zina. Wong Nasrani ekstrem darani Isa wa anak pengen. Iku jenenge padha ekstrem. Sing sitok gubedeng berlebihan nganti nuduh anak zina. Sing sitok kultus berlebihan nganti darani anak pengen. Islam itu tengah-tengah. Isa ora anak zina. Tapi ora nganti anake
pangeran. Iku sing diarani agama tengah-tengah. Isa itu ya ora anake pangeran, tapi ya ora nganti anak ora antarane parah. Mungkin sing sitok darani Isa anak zina. Sing kultus darani Isa napa? Wis kaya wali jadab. Cuma ngabang darani edian, sing santri darani napa wae? Wali edan kok ambek napa? Wali. Ekstrem. Edan ambek napa? Wali. Anak zina ambek anake pangeran. Sing tengah-tengah piye misalnya udah wong bingung wis. Darani wali, dari layari wali ilal wali. Ke darani wali berarti GRGD wali. Wong ora wali nek darani wali. Dari sing ora wali mau wali tok. Ke darani stres, ngene wong malah bisa. Saya dengar ya, Pak. Bingung kan elek to, mencari kebenaran. Paham ya? Jadi masalah-masalah kekafiran itu mulai riyen faktornya ekstrim, hulul fiddin. Karena ketika Allah Ta'ala ya ahlul kitab la tahulu fi dinikum, ojo berlebihan yang urusan aku. Kok agama iku anggar hulul mesti salah, ora kok mungkin salah, mesti salah. Kalau bolak-balik matur, tawakal sing berlebihan dekati kaslan. Nggih, sampean oposisi tawakal gak mergawe gak ikhtiar mendekati kaslan. Berarti tawakal sing berlebihan jenenge hulul. Werjo berlebihan, kerja itu ibadah, berlebihan dadine kedunya. Kalau nak pesan tentang santri-santri ngoten, kue salah berlebihan itu parah mbek terbelakang. Intelek berlebihan parah mbek sekuler. Kue wis pancen cirine manusa ngoten niku. Tambah salah tambah terbelakang. Angger intelek sithik dekat bid'ah. Lagi milih ndi? Salah dekat terbelakang. Mandi apa era ro. Mula nanti dia cerita Mbak Mun itu mutusan dalam Mas Noto ya. Diutus ya, itu ngantuk ada materai. Itu tekan untuk baterai. Mereka nggak tahu rumahku jadi materai itu ratus naik. Mbak Mun itu modern nanti MPR bareng. Karena tahu urusan dengan materai bareng. Itu untuk orang materai gue langsung masak. Oh gue baterai. Nutuk. Jadi yang salah kenemenan, parek mbek terbelakang. Intelek nemen parek mbek bid'ah. Ini tawakal parek mbek kaslan. Kerja ibadah parek mbek kedu. Jadi pancen oh kowe nak hulu mesti salah. La tahulu fibi ini. Mulane terus ora oleh kudu ning tengah-tengah gitu. Sono kok itu wakhirul umur awsatuha maksudnya yang angger ekstrem ya. Angger ekstrem mesti elek. Ya mau kados tiyang Yahudi darani Isa wa Nasina. Sing wong Nasrani berlebihan darani anake sinten? Pangeran. Itu ekstrem. Basiril munafikin. Basir nyenengno sira, ai akhir tegese ngekek kabar sira ya Muhammad al munafikin. Bi anna lahu. Kelan sak temne kedhi munafikin ada penapa siksa aliman ingkang larakno, mukmin sing larakno wa ada benar. Alladzina rupane wong akhir badalun dadi badal, ana nak tuntut dadi naat munafikin kedhi kata munafikin. Yattakhiduna kang ngalap sapa ladina al-kafirin ing pira-pira wong kafir auliya ing pira-pira kekasih min dunil mukmin kelawan tampung libatno wong mukmin. Wong munafik orang-orang yang diam-diam bersekutu mbek wong kafir malah ninggalo wong mukmin. Oleh bersekutu lima krana are perkara ya tawahamuna kang nyangka waham sapa munafikin fihim ing dalam kafirin minal kuwati sange kekuatan. Jadi bersekutu mbek wong kafir mergo nganggep wong kafir sing luwih kuat timbang wong mukmin. Allah Ta'ala dawuh ayat tahuna indahumul izzah. Ayat tahuna ana to goleki sapa munafikin ayat tubuna indahum ana ing sandine kafirin alizata ing kaagungan istifhamu ing karen istifham ing ela jiduna tegese ora padha metuki sapa munafikin ha ing izzah indahum ana ing kafirin fa inal izzata mung sak temene keutamaan kulillahi kedhi apa sampean halis kabian di dunia ing dalam dunia wal akhirat ing dalam akhirat wala yana luha lan ora merkoleh ha isa sapa ila auliya kecuali pira-pira kekasih Allah. Kita Allah Ta'ala ngilingno Nabi Muhammad wa qad nazzala alaikum. Nah ini penting. Jadi ngendikane Allah Ta'ala niku tiyang niki ya. Jadi wong ciri khasnya wong munafik iku wong sing luwih akrab ambek wong kafir tinimbang wong mukmin. Niki Imam Suyuti saya oleh nafsiri 5 ya tawahamu nafihim minal suwah. Jadi buatan urusan pegawai buatan. Jadi kulon bolak-balik matur. Menyangkut muamalah itu tanpa ono pemrakarsan, rekonsiliasi antara agama atau kerukunan antar umat beragama itu berlebihan di organisasi.
Mau nama soal itu Gus Dur berlebihan. Kita zaman Nabi itu prakteknya mun sae. Kula bolak-balik matur, kiai paling sufi sumber langit, angger duwe koperasi kulake mbek Cina. Pondok Sidoarjo ya. Pondok terkenal tasawuf. Angger dagangan koperasinya kulake mbek Cina. Zaman Nabi Muhammad niku perdagangannya nggih mbek Cina. Mergo pancen enggak pernah dilarang muamalah bainal mukminin wal kafirin. Semulai dhisik ana ketegangan niku nek urusan politik, urusan kekuasaan. Iku ora kudu kafir mbek Islam. Islam mbek Islam yo geger urusan politik, urusan kekuasaan. Lah mulane niki kene Imam Suyuti ku pinter oleh nafsiri wong munafik ku sapa? Wong munafik ku wong sing ngangkat wong kafir dadi pemimpin tanpa nglibatno wong mukmin. Sing ora masalah hukum muamalah, mulane kene diterangno 5 ya tawahabu nafihi minal kuwa, yaiku ning hukum politik, ora hukum muamalah. Nek hukum muamalah iku baku, pangeran dawuh la yanhakum wa 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabaruhum wa tuqsitu ilaihim. Dadi masa nyangkut hukum muamalah, mulai riyen iku gak apa-apa. Ayo pancen prakteke ngoten zaman sahabat. Aceh itu ada Islam, mereka ngomong pedagang India, di Gujarat itu dagangan wong Aceh. Zaman itu Aceh nggak kafir. Sahabat-sahabat riyen itu malah tiang kafir sing ditawan. Niku kompensasi ini bayar fidak kon ngajari tulisan wong Islam. Jadi tawanan kafir bisa nulis kan mulang tiang-tiang Islam sing buta huruf. Nabi zaman hijrah ke Madinah niku dipandu jeneng Abdul bin Uraik. Zaman itu kafir disewa. Paham gitu. Jadi mulai riyen muamalat bainal kufar wal mukminin bukan masalah. Tapi yang berdok kekuasaan, Nabi dianggap ancaman. Karena Nabi nganti mimpin, dia ini sangka pemimpin jadi anak buah. Jadi Abu Jahal yo pinter pula. Nah aku ngakoni Muhammad jadi rasul, amin sih gak masalah mau amin. Nah, wong kena dipercaya. Tapi nak tak arani dia pemimpin, konsekuensinya aku anak buah. Lah iku ora gelem. Nah, jadi kalau petinggi mek kiai. Penyucup gelem pancen kiai dari wong saleh. Pas talonan petinggi terus kiai ini dukung wong liya. Lha iku ora gelem. Betul datang ning kekuasaan. Ora dukung aku malah dukung karjo. Wah, kekuasaan wadah biasanya ya nyucup monggo ya jenengan sing tahlil jenengan sing dungane mustajab sing para pangeran. Pokoke bolak-balik alakuman alamin ku biasa mergo ora ana efek kekuasaan. Tapi bareng Nabi kon darani pemimpin mah. Mulane terus diterangkan Al-Qur'an hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Sebetulnya mereka itu tahu kalau Muhammad itu benar, tapi karena hasadam min indi anfusihim. Mereka hasud, mereka konsekuensi mak Muhammad dianggap pemimpin, mereka langsung jadi anak. Buat itu yang mereka tidak mau. Ujung-ujungnya ya karena kekuasaan. Ini jenis bahyam bina. Jadi karena angkuh. Karena saat itu sensitif. Nah, ini kiai kudu sadar gitu. Jadi kalau sudah menyangkut kekuasaan sensitif. Beliau mulang umatnya wakil. Fatwa sing kurang ana wong akeh. Tapi nek fatwa kok sifatnya itu kepemimpinan, riasan sih sensitif. Hidup SBY, hidup Gus Dur, Mega, sangger politik, uang pertama pikirannya curiga. Beliau mulai zaman Ali sampai Muawiyah sampai mau dan sampai terakhir ini Timur Leng itu sampai Wali Songo. Wali Songo itu periode Raden Fatlan itu sepakat periode Putu mentukaran, Arya Penangkam mentukaran di Sutowijoyo mentukaran, periode Putu. Pokoknya harus kekuasaan mesti gawane kekuasaan nopo tukaran, menciri khas. Nah itu tidak apa-apa, artinya tidak apa-apa itu sesuatu itu sudah sunatullah biasa. Nanti ngedikan ulama tafsir, wong Islam sing saleh ada engkek mau tukaran itu tradisi leluhur. Pertama Nabi Adam dia anak Qabil Habil, reputasi pertama itu tukaran. Semua itu punya rebutannya betul. Pengiran ya halu tuh, pengiran kadang ya aneh. Wong Qabil itu lahirin di swarga. Jadi Qabil itu melak lahirin di swarga. Dirabekno sing elek lahirin di dunia. Sing Habil lahir ning dunya dirabekno wedok sing lahir. Pokoke disilang. Pokoke Habil ke bojo ayu sing Qabil ke bojo. Qabil ora trimo. Berhubung zaman itu era religius, jadi Qabil nantang isine naik. Tes-tesan gawe kurban, anggere sing ditampa pangeran berarti sing takwa. Tes salah. Metu drengine terus tukaran, paten pinate. Nah, ini jelas periode pertama manusia nih, Adam generasi pertama itu tukaran, ini Qabil. Satu sing anti sami. Menurut biasa itu barang tradisi menurut saya dipungkiri. Makanya Ali bin Muawiyah tukaran di hujan urusan ilmu. Jadi ya,
Muawiyah nu ora gak pati ngalim. Jadi nak sinten Sayyidina Muawiyah nu nak gadah pertanyaan hukum dene ku raja Amirul Mukminin. Ditapaki wong ra iso. Hukume khunsa wis pundi? Khunsa. Banci. Lanang apa itu? Zaman itu kan dereng enten fikih namanya generasi pertama. Enak sinten Muawiyah nu jujur, takok teng Ali. Takok teng Sayyidina Ali, nyurati Ali khunsa lanang kali. Sayyidina Ali mumpung menang ora tau menang dene. Perangnya kan kalah terus. Pas khutbah disebut alhamdulillahilladzi ja'alana aduana yasaluna anidin. Iki wis ngakoni nak Muawiyah belum takok aku. Aduh. Kalau jeneng ra iso. Terus Sayyidina Ali gawe fatwa hukima min khaitu yabul. Nah iku terus terkenal. Yaiku khunsa dihukumi nguyahe konti iku dadi hukum. Artinya tukaran lan hukum tetep takok gak alim. Mereka ngakoni alim. Ngalim. Wong bantane ora tau menang. Kalau bolak-balik cerita, Ali nanti ketemu Muawiyah bantah-bantahan. Kalau tak cerita sejarah ini, ojo lebok nanti sejarah. Sejarah itu terjadi. Ammar sahabat soleh kunak dulu, Ammar budak, wong biasa, wong cilik. Nabi kadang kan lucu, pas bangun masjid kubra, bangun muka amlaku Ammar gawa botol. Jadi Nabi waihat ya Ammar. Kalau lu apal hadir, dari sini bersih. Waihat. Kowe ku sial mar nasib. Faktu lu ka alfi atul bawiyah. Kowe cuman dipateni kelompok sing sesat. Ya ngaten guyon tok Nabi. Ami sing krungu kathah patrokan. Ya men ora ana terusan. Walhasil ketika terjadi Ali Muawiyah perang, Ammar terbunuh oleh kelompok Muawiyah. Wali semua. Muawiyah diparani. Al-ana zuhara bi anna fi ati haqqun wa fi ataka bawiyah. Saiki ketok kelompokku hak, kelompok sesat. Lah kok iso jare Muawiyah? Nah, fa inna Ammar min fi'ati wa taqtuluhu fi'ati. Waqat qala Rasul ya Ammar wa hak taqtuluka al-fi'atul bawiyah. Nah, Ammar kelompokku mbok pateni kelompok padahal Nabi wis milani sing mateni Ammar kelompok sing sesat. Sing mateni kelompok berarti kelompok sesat. Lah Muawiyah yo pinter. Laula tamakutila Ammar, kowe gak berengkel tukaran be aku ya Ammar ra terbunuh. Jadi kowe kalau andil mateni. Gara-gara perang kowe gara-gara geger be aku Ammar terbunuh. Kowe melok-melok dari. Terus derene Ali, izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok engko Nabilah mateni Hamzah mati mergo perang bela Nabi. Izan qatala Rasulullah Hamzah. Nak logika iku mbok engko Rasulullah mateni menengah mau waktu rapi banget. Ya di saya mau muslim terang, ini debat-debat logika. Amalan yang ketika Imam Malik, ilmu itu kudu nganggo ubudiyah dari Imam Malik. Ilmu kudu nganggo ubudiyah, sesuatu yang kita hadirkan atas nama Allah. Mereka mau menuruti akal, itu ilmu agama hilang kabeh. Ya kalau cerita bolak-balik kok Abu Nawas. Ono udan melayu ditakoi. Ono udan rahmat kok melayu. Siapa Abu Nawas timbang tidak rahmat. Lah timbang tidak. Iku nah dua akal kabeh do hidup debat. Lha kaya Ali ben Muawiyah, logika itu saling apa? Mana agama kudu ono budi, agak ngono nuruti akal wis ra karo-karuan. Paham ya, jadi melayu ke rahmat ya elek, rahmat di pelayon. Tapi tidak rahmat kendeman kok ngono. Alladzina dadi niki menyangkut niku, menyangkut politik, menyangkut kuat. Ayat tahuna indamul izzata fa innal izzata adlaisan. Nah ini terus Nabi diperingatno pangeran menyangkut fakta sosial. Kowe nak dakwah mat mesti disalahpahami wong munafik. Terus Allah dawuh waqat nazal. Lan teman-teman tumurun bil bina ilil fa'il berarti waqat nazal. Wal maf'ul lan bina maf'ul berarti waqat nuzil. Alikum mengatas sira kabeh fil kitab indal kitab Al-Qur'an fi suratil An'am. An apa sedune kelakuan. Mukhaffafatun te ane mukhaffafah. Wasmula mahdzufun annahu. Sangko annahu ditafsir dadi an. Rupane apa sing diturunno wis dadi titahe pangeran nak kowe dakwah terus ayat-ayat Quran dirungokno wong munafik utawa wong kafir idza sami'tum nalikane krungu sira kabeh ayatillah ing pira-pira ayat Allah il Quran yukfar biha moko den kufuri apa biha ayat dikawani Quran setengah-setengah dikafiri
Wa istadzau lan dinyek-nyekan apa biar lan ayat. Di pengiran harus nyilani. Jadi teori agama kados Quran, kados hadis itu mesti sesuatu sing sumben dikafiri dan dinyek-nyekan. Enggak, sampean kiai lah ndak wani dalilnya ini. Wong sing sering silaturahim rezekine jembar. Silaturahim malah gembel. Wong sing sering dolan tidur mergo apa? Mesti ku zaman wani ada lah hadis itu he. Wong sing seneng silaturahim rezekine diparingi jembar wani sampean ini. Wong kiai lah yo tenan. Ya, itu agama itu gawane nyek-nyek. Ya karena apa? Agama itu berangkat saka sesuatu wis kena hijab. Bareng untuk manusa wis kena hijab. Misalnya ngeten, Nabi ngendikan rezeki, itu ora mesti urusan duit. Tapi tahu-tahu rezeki ning periode umat itu mesti artinya ini duit. Ya pancen ra sambung. Tunggale Allah ngendikan hasanah, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, cara Allah hasanah itu termasuk amal apik, ibadah, salat itu hasanah. Nek pikiran sampean gadung apa? Duit. Pancen ra sambung. Lah ketika donga-donga ra mandi. Donga-donga tetep ra duit. Ini salam dhewe ngarteni hasanah. Duwe, jadi itu jenis waham. Jadi awalnya agama kena hijab be waham. Ya, mulane ngendika Imam Ghazali, hijab itu sing dadekno sirik. Mergo wis kena waham. Izah ki ngoten. Ketika zaman Allah, jadi niki pengandian mawon. Andekan sampean tuh ditindas wong kafir kados Irak lah. Ditindas wong kafir, tetap iman. Dianiaya tetap iman. Ku kabeh teng Quran sampean golek ayat-ayat tetep darani wong menang. Faladina hajaru bisa bila wa qatalu wa qutilu. Terus wa ukhriju min darihim wa udu fi sabi wa qatalu wa qutilu. Bahkan terbunuh darani menang. Padahal kowe tukaran kok terbunuh berarti kalah. Cara antar pendekar tukaran sing terbunuh menang ta kalah? Kalah kan? Tapi nak cara Allah darani mati syahid. Nah saiki tak cerita. Ketika misalnya oleh ijazah, kita nak mau terjun menafur menangan. Pikiran sampai menangan kan mata ini kan. Nah itu semari rasa sambung. Baru mau terjun ternyata kita tetap terbunuh. Nah ini kan logikanya begitu. Kalau balik ini, kalau perang dengan kafir demi Islam, kalau mati terbunuh, cara Allah mati syahid. Darah ini menang. Cara Allah lah darah ini menang. Kalau demi agama wani mati, itu jenisnya harus menang. Wong hebat pahlawan. Tapi ketika kena hijab-hijab markai kaya aku sampean pikirane menang kan sing mateni. Utawa menang kodang bae ora tegas kowe. Bare moto fisik. Mun nak maca ayat iki gak kalah mbek wong, nak maca fisik iki menangan. Tetep mati. Kan jagal sampean. Mergo kadung ngarteni izah iku menang. Ya padha rezeki yo ngono. Paham ya? Jadi dawuh Nabi rezeki itu kan tidak harus dengan uang. Di dunia hasanah ya mesti artinya duit lah. Gara-gara yang ngarteni duit itu semaring rasa mandi barang. Nah itu sebolak-balik tidak lah itu. Waham itu jenis waham. Ilmu itu rusak ambek waham. Paham ya? Jadi ilmu itu rusak ambek. Jadi surah sambung. Tunggalin Allah Ta'ala ngendikan apa man syaraha wa sadrahu fil Islam lil Islam bahwa ala nurim mirabbi. Apa man syaraha wa sadrahu lil Islam. Wong sing dadane dijembara krana Islam bahwa ala nurim mirabbi. Jadi wong sing menerima Islam tenan iku mesti duwe nur. Lah nur artine apa? Wong artine padhane ati. Ya padhane ati ukurane apa? Iman. Terus saiki iman. Kita iman iku nggawa konsekuensi apa? Jihad. Nah jihad ki apa? Libatno diamalikum ban fisikum. Libatno duit, libatno harta. Tapi zaman sahabat ketika kon jihad wani tenan mati. Lah saiki nur versi kita kon poso ben atine padha mau ayo. Ayo martine ra sumpek. Lah ra sumpek mikir aja, sumpek ngene duit. Nah, duit. Panjane ora sambung. Antarane dhewe apa zaman ning Arab kowe kena entek-enteke sampean wis ora sambung. Enak. Wes error. Duit meneh. Itu kan repot. Sempur melok-melok. Tapi pokoke ngono ceritane ngono. Iku jenenge kala indahum arrobim yauma idzil mahjub. Wis kena hijab. Ida sami'tum nalikane fala taqudu ma'hum mongko aja lungguh sira kabeh ma'hum sertane kafirin al mustasiin. Ayil kafirin tegese pira-pira kafir al mustasiin pira-pira sing hatta yaqudu fi haditsin wa sehingga padha ngomong sapa munafikin lan kafirin haditsin ing dalam pembicaraan wa irihi kang salan
Jadi wong kafir nak lagi ngenyak-ngenyak Quran kuwi ora usah nunggu bareng. Tapi nak lagi bakat dia ya Allah, iki nunjukno muamalah kok oleh. Di wong kafir kok sedang menghujat Quran kuwi ora oleh jagongan ngrungokno wong kafir sedang menghujat Quran. Tapi nak bakat-bakatan dia nggih angsal hatta yahudi hadis iki. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane ngono iku mislu ma. Innakum sa'tene sira kabeh idzan nalikane mengkono. Engko atum. Tegese lamun nunggu sira kabeh magum sertane kufar muslim sepadane kufar ismi ing dalam pisan. Inna wa ta'ala Allah jami'ul munafiqin wa dat sing ngumpul munafik wal kafirin di jahanam ing dalam neraka jahanam jami'an khalis kafian. Kama sama kaya oleh kumpul sapa munafikin lan kafirin di dunia ing dalam dunia ala kufri ing atase kafir wal istihza ilang. Iki takrife wong munafikin ki alladzina rupane wong akeh. Badalun dadi badal minal ladzina qabla sing lafat alladzina qabla. Kang sedurunge lafat ladzina iki. Wong munafik ku sapa? Ya tarab basuna, wong sing arep-arep kabeh. Ayan taziru natise arep-arep kabeh bikum lan sira kabeh. Rujuke bikum ngomong iman. Ada wae ing boro-boro musibah. Ciri khas wong munafik ku sing arepno mukmin di musibah. Fa in kana lakum fathun. Fa in kana mongko lamun ana iku lakum kedhe sira kabeh fathun kemenangan. Misale wong Islam perang lagi menang. Zufrun tegese kemenangan wa ghanimatun lan ghanimah. Minallahi sanging Allah. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin. Lakum maring sira kabeh. Orang-orang munafik itu kan cara lahir ya melok perang. Jadi ketika menang ya qalu alam nakum ma'akum menonton ora ana kita iku ma'akum sertane sira kabeh. Iki bagian ghanimah. Wong Islam lagi menang juga bagian ghanimah. Ngaku ya iman. Ngaku ya padha mek kowe alam nakum. Ngaku fitine dalam agama jihad lan jihad. Mulane fa'atu nak mongko ngekeki sira nak ingsun menal ghanimati sing ghanimah. Nek urusan dhuwit tetep njuk melok. Lah wa ingkana lamun ana ulil kafiran kedhe pira-pira kafir apa nasibun kemenangan. Minaz dzufri sange menang alikum ngatasi sira kabeh. Gentenan wong kafir sing menang. Qalu mongko padha ngucap sapa munafikin lagu maring kafirin. Alam nastaghfir alikum. Alam nastaghfir ana ta ora nokohno ingsun. Enas tawlid kese nokohno ingsun alikum ngatasi sira kabeh. Wa nadiru lan poso ingsun ala dikum ngatasi ngalap sira kabeh bapak liku. Lan mateni sira kabeh. Fa kowe namung tetep kita alikum ngatasi sira kabeh. Wa namnakum minal mukminin. Wa namnakum lan nyegah ingsun kuming sira kabeh minal mukminin sing biro-biro mukmin. Ayat varian nomor kali sapa mukminin dikumpulan sira kabeh. Bitakdzibihim lan nyinakno wong mukminin. Wa mura salatikum lan ngirimi surat ira kabeh bi akhbari him lan biro-biro kabare mukminin. Gamane wong munafik ku nak wong kafir menang, lho semare ki menang mergo tak kei informasi tentang wong mukmin. Jadi gamane ngono cara arti saniki niku kowe tak menang perang wong mukmin mergo kelemane wong mukmin tak critakno ning kowe. Jenenge wa mura salatikum bi akhbari. Fala namung kowe kedue kita alaikum ngatasi sira kabeh alminatu hak pendapatan minnah hak pendapatan. Qala dawuh sapa wa ta'ala fa wa yahkumu bainakum. Fa wa mongko dawuh yahkumu sapa wa bainakum ing antaran ira kabeh wa bainakum antaran munafikin yaumul kiamat ing dina kiamat. Di ayat khilakum gambaran kang nuduhna sapa wa kum ing sira kabeh aljannah ing swarga. Wa khilalan nuduhna sapa wa kum ing wong munafik anaro ing wala ya'allahu. Lan ora bakal gawe sapa walil kafirin ala mukminin ing atas pira-pira mukmin sabilan ing dalan etori kondisi dalan bil istiqsali lan ngalahno total iki janjine pangeran Allah ora bakal ngakei dalan wong kafir ngalahno mukmin secara total tetep isih wong mukmin nganti kiamat tetep isih termasuk Irak kalah di Amerika nganti mati gitu. Innal munafiqina satune pira-pira munafik iku khodiuna wa iku bujuk sapa munafikin Allah ing Allah bi izhari kelawan oleh ngetokno munafikin khilafama ing khilafe perkara sulayane perkara abtonuhu kang nyimpen sapa munafikin ing mamlal kufri sange kafiran lihat fa'u supaya padha nolak sapa munafikin anhum sange munafikin dhewe ahkam ing boro-boro hukum ma ad-dunyawiyah. Dadi tiyang munafik uripe ambek nabi. Soale intine tiyang munafik zaman niku nggih, zaman niku sing terjadi kalau tak cerita sejarah. Nabi itu di Mekah itu tidak dengan orang munafik. Datang Mekah itu namun tiyang 70 iman. Dan tiang 70 itu dengan segala susah payah iman be Nabi. Gak ngarang wong munafik. Mergo untuk ora ana untunge. Bareng Nabi teng Madinah niku mun fathu. Mun top.
Lah ketika muntok niku tiang-tiang sing gak ngetokno Islam iku rugi. Mergo Nabi muntok, naga Islam gak wani. Akhire ngomong ngetokno Islam, tapi mau krana ben ora dibenci Nabi, ora dibenci sahabat. Akhire ya mbok salat, mbok jihad macam-macam. Mulane kula bolak-balik matur, dadi gawane menang yang lahirno munafik. Ketika misalnya santri menang habis Gus Dur yang beruang ya dekat. Tapi ya podo menang mau PKI yang beruang yang ngetokno PKI. Zaman Soekarno yang ngoten niku. Kiai sing pro PKI akeh. Kok visine podo, iku bela wong cilik. Quran yo ono, beda wong cilik. Zaman niku ana jenenge Kiai Misbah melok PKI. Yo ora gede tapi melok PKI. Alasane visine PKI yo Islam podo. Iku podo-podo bela napa? Wong cilik ya apik. Oleh bisa ngoten niku. Nek menang gawane menang lagi tau munafik. Nabi ngalami ngoten. Munafik periode teng Madinah. Ya wae tawal khoti bakal balas bujukane wong munafik yang mujahidin. Sing balas bujukane munafik ala tidak. Fa tadihuna mongko padha isin sapa munafikin fitin ing dalam dunia. Itla illahi lan ora ngetokno apa nabi ing nabi Allah alam ngatasi perkara abtonu kang nyimpen sapa munafikin ing iman. Kaya akabuna lan disiksa sapa munafikin di akhirat dan akhir. Penting gini di singkang kita ngene wa idza qamu ila sholati qamu kusala lan alikane jumeneng sapa munafikin ila sholati maring salat mal mukmin qamu mongko padha jumeneng sapa munafikin kusala hari arah-arah dene mutafaddilan sing males kabeh engko nek ape salat arah-arah kula tak crita syariah tengene Fathul Mu'in niku tengene kitab Tambihun niku disukani warning disukani peringatan. Salat iku kesunatane kudu nasab. Nasab itu serius. Gumregah. Fa inna Allaha ta'ala zamma fa'ilan. Jadi karena Allah Ta'ala itu sangat mengutuk, sangat mengkritik, sangat mengutuk wong salat ambek arah-arah. Mergo iku dak bul munafikin iki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Mulane kula pesen teng jenengan, kula wingi pun fatwa teng santri-santri kula, tapi wajib kula lakoni. Sajane itu tiang Islam kan saged ya, secara teknis mensiasati ya, terutama kados kula Mas Heru sing gadah mobil kados Rumanto. Sing ra di mobil lah iso disiasati. Kita ini kan punya ilmu dan ilmu itu pasti benar. Yaitu Allah harus beri yang terbaik. Inna Allaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Tapi kita ning praktek itu ora. Kula nyontokno wis santri lah, Mustofa lah. Misale Mustofa nggih, badhe lunga teng Surabaya. Dhuwur Duhur kan cara iki bayangno kondisi terburuk ya. Jenenge lunga pertama sik seger. Peta tempat ya ngerti. Ngene iku nak mriki mengke teng terminal ana masjid misale napa di diwangan wonten masjid. Banyune yo enak, masjid enak, awak orang kesel. Ba Madarwi. Kudune iku milih jamak takbir. Mergo petane yo nguasai fisik yo ijek, cara sangu ijek. Cara bayangno. Tapi kadang kita beri Tuhan itu sesempatnya. Jadi penting lu Pak Bis. Warang kok lu ngono. Padahal gua mobil Mas Romanto wis. Gua mobil lah markai. Wis ngos-ngos wis ngapa ngop. Warang wektu men hasar tek. Salat. Santuk ya. Yo musala elek. Wis kosel musolane elek mudune amen musola nggo angkop kesak-kesik. Jadi memberi Tuhan sak sempat. Padahal itu disiasati andekan jamaah takdim segalanya akan lebih baik. Tenaga ijek seger. Peta musola sing ndi sing enak dibudoni ya roh apa-apa roh. Iki gara-gara jamaah takhir sak kenai. Kecuali sampe jamaah takhir lah duwe petane mau engko jamaah takhir ning Solo pas mesti nggone kancaku utawa pas ning Masjid Eko. Masjid Eko banyune. Nah, itu jenis terprogram. Lah Tuhan tuh paling enggak seneng nak diberi yang jelek. Mulane fikih itu melupakan itu ya. Kalau bolak-balik fikih itu kan pokoknya syaratnya jamaah takdim. Itu disekno ngene. Carane niat ini. Sebetulnya yang dilupakan fikih teng hadis wonten karena Rasulullah idza jadda bi jamaah bainal maghrib wal isya. Terus pokoknya teng hadis itu ketok banget. Nabi nak jamaah itu delok kondisi. Endi sing paling dadekno nyaman iku melakukan jamaah. Jadi ya itu mau misalnya sampai nabi Surabaya. Sampai ketika mandek ning kan petanya enggak tahu. Sementara dengan jamaah takdim sampean ngerti peta. Rata-rata paling enak jamaah takdim. Misalnya sampai dari Gus, kalau pas berangkat duhur dereng. Duhur masuk Solo kan duhur. Solo itu relatif sampean kenal kan, ketimbang misalnya untuk Sragen. Ya dah, apa mana ke Madiun.
Nggih betul. Dengan mbok kenal petane kan segalanya sudah dipersiapkan. Pakaiane cek suci, rong rusuh, tenagane cek kuat. Cek sumringah. Cara wong lumo pas-pasan duwe ya cek. Lah kok nang semalam pas jam atas takdir wis kuwat duwe ya entek sing digoleki ra ketemu. Padahal tamu tak balas tok piye malah pangeran cuwampur ra duwe, cuwampur ra untuk wudu, cuwampur muring-muring digoleki ra ono. Malah kacoba. Coba. Amane fatwane sing aran muin itu sesuatu kudu nasab. Ini mau terprogram. Cara bahasa saiki. Jadi kudu diniati. Mergo pangeran ki ngoten. Sampai ngendikan wala tayammul khabithan hudun fiku wala tumbi akhihi la antum itu. Iku menyangkut sedekah. Jadi sahabat nanti medhit. Kurma sing apik-apik iku dipek. Dipangan dhewe to tidak. Sing elek tidak ono melarat-melarat. Jadi ngekek melarat ngenteni elek. Wis kok kiai sing medhit, ngekek santri ngenteni luwian. Aku lho ora tok ngoten. Ngenteni santri ngekek luwian. Ora ngekek seneng beras. Kok kula niat ngekek kok ngenteni apa? Luwian to bekah. Padahal ngendikan Allah Ta'ala walas tumbi akhirihi illa antum hidupi. Andekan kamu dalam posisi penerima, kowe mau nampa barang elek kecuali mbek merem. Nah, nampa sego mambu, nampa kurma gosok. Itu artinya apa? Tuhan itu menghendaki segalanya harus yang terbaik. Mulai sholat syarat-syaratnya ora ditampa. Iku ida kaum ila sholati kaum besara. Sedekah sing ora mutu ora ditampa. Sampai ikhlas pengiran lantana lubro hatta tunfiku mimma. Aman iki nek sedekah 50.000 serawan ra ditampa. Wong gede ora pati seneng gede 50.000. Paling gak nek ora senenge. Saya bukan ora senenge to. Lho kan lho dhewe apa lho ora dhewe kok. Dadi lantana lubro hatta tunfiku mimma. Sing mbok senengi. Sing ana rasa seneng ya. Lah kok dia wis tetep ra seneng. Wong tebak ora kok jupuk. Terus kok bengane pangeran. Ora iso. Wah, lho yo mesti mungkin naturale ngono. Dari antara biro hatta tunjuku memang. Itu kali cara romanto bareng dadi kiai ngalim ilmu sing penting-penting disimpen. Ilmu sing ora kanggo dikekno ora oleh. Wong ngomong, "Oh iki ilmu sing penting ora oleh." Penting kok dikekno. Iku jenenge ora oleh. Jadi menyangkut sedekah ya sing apik, nek ilmu ya sing apik. Nek salat ya sing apik ora. Yura unan nas. Yura una padha ngetok-ngetokno sapa ngake ana sak manusa di salat ing lan salate munafikin. Wala guru nabuha illa qalila. Lan ora eling sapa munafikin apa yang apa illa qalilan kecuali sithik. Ai saluna tekse salat sapa munafikin illa qalilan riyaan krono riya. Mudabdabina hale tadabbub kabeh orang alor orang idul mutara bidina kese mider-mider kabeh bena haula. Pokoke bena mudabdabina bena dalik antarane kufur lan iman. Kalau saya kira santri bingung aja, melok salah terbelakang, melok intelektual para bid, melek uang nyakam. Kalau bolak-balik nyontoh, uang nak koyok Mustafa, kadung di ilmu malah rawan sesat. Mereka hampir neng pondok maju, pondok kok bid ah. Mereka maju, ono macam-macamnya, ono TV, ono program kurikuler, darah ini bid. Barang anak itu negara pondok sing swalap. Iya ini potongan mangan kangilan tempat fasilitasi pondok orang fasilitasi ramu tu. Pondok kelas ora seneng mergo ramu tu. Pondok masih dari bid. Nah, ini dhewe anak emok, lha udah lime ketara. Dari lime ketara. La ilaha illallah ora maring mungkono-mungkono kufar. Wala ilaha illallah lan ora maring mungkono-mungkono mukmin. Kafir ya moh, iman ya moh. Waman disabane wong dilune sama sapa Allah falanta segala sebila ora bakal metu isra kabeh lan mariman sebilan ing dalan ya tori kondo ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin aja ngalap wong kafir awliya ahale kekasih min dunil mu'minin aturi dunang to ngarepno sira kabeh anda dalem to gawe sira kabeh lillahi maring wa alaikum sultanan ing kerajaan mubinan ingkang jelas dimualatihim kelawan nopohno wong kafir. Nah, rata-rata sultan itu artinya sultanan yang dalil bayinah. Pokoknya rata-rata Quran itu sultan itu artinya hujjah. Hampir semua yang Quran kata sultan artinya bukan raja, hujjah. Satu argumentasi ilmiah sultan. Mulanya ngerono cerita wong ngalap pangeran sangka berhala sangka apa marazala wa biyamin sultan. Itu tidak ada hujjahnya, tidak ada hujjah ilmiah. Pokoknya kata sultan itu artinya hujjah ilmiah. Burhanan tegese dalil bayinah ingkang jelas alami faidum. Jadi ini sultanan artinya apa burhanan, jadi bukan sultan raja ini.
Innal munafiqina sak tembe karo munafiku fitar bil asfali minan nar ing dalam tempat sing isor minan nar sing neraka wa wa utai asar bil asfali minan nar qaruha iku jerone nar qaru koe celenge koe paling jero walantas dalam nasib eman antik sing nyegam lan aset sing iso ila ladina tabu kecuali sing tobat nan nifak sang munafikan wa aslahu sawise tobat lan melakukan islah sapa munafikin amal wa tasumu billah kan padha cecekelan sapa munafikun wasaku tegese wasiku man wasiko yasiku gak sakotan tegese sikoh sapa wong akeh bilahi lan Allah jadi tobat yang munafik wabah pertama kon islah bar kon islah kok isom billah cecekelan mbok kudu wa akhlasu dinahu billah ngomong kan biasa riya jadi biasa salate krana manusa apa-apane demi menu lha itu tobat wa akhlasu lan ikhlasno sapa munafikin dina agamane munafikin lillah krana Allah minariya sing riya dan es gelem nglakoni iku kabeh haulai kamal mukminin mongko te mongko munafikin mal mukminin mongko tobat siman lan perkara itu naru kanggo nekani sapa munafikin kuwi mah lan nek wis mlebu wong mukmin waso fajitil mukminin asiran altima waso fajilan bakal ngekeki sapa apa wal mukminin asiran mukmin asiran ganjaran altima lan ini kula hatam juz 4 juz 4 itu juz bener Bimana nafi kemayaf alu orang bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ing sakar. Ya niki mun janjine pangeran. Apa ora bakal nyiksa kowe nek kowe syukur. Cek urusan kowe. Mulane misale sampean ngaji ngeten nggih syukur ora ngara tersiksa. Semare tersiksa sampean gak syukur. Sampean iman tersiksa mergo ora syukur. Mergo iman kepengin macam-macam. Akhire ora syukur. Iman sih iman. Maya kalau ora bakal nglakoni sapa Allah biada dikum lan nyiksa ira kabeh ing sakar lamun syukur sira. Nah, misalnya iman sampean gara-gara iman syukur ke pengiran. Alhamdulillahilladzi hadana. Seperti alhamdulillahilladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya laula an hada. Lah sing marai sampean kecewa mergo ora syukur. Iku mau ora syukur kakean karep. Aku nek iman tetep mati iman ta ora? Aku nek iman sampean mlebu swarga ta ora? Lah iku semare kecewa mergo kakean kakean karep. Sajane iman yo kaya warane Allah iku bar iman terus ya Allah alhamdulillah diparingi hidayah Islam. Wis ngono tok ngono tok. Sing mari kira syukur mergo dhek karep. Nek Islam terus swarga ta ora? Aku tetep suul khotimah ta husnul khotimah. Lha iku sing mari terus kowe kecewa. Iku ora tuntunane pangeran ora ana ning Quran wong kon mikir suul khotimah ta husnul khotimah. Itu kan nikmati iman iku alhamdulillah ya dana li hadza ma kunna li hadiya laula an hada. Nah, ini mulane kula jajai iki. Sampai ape mati, utawa ape mati saiki lah. Iku dawuh wa taala kan ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Kowe nek eling Allah mati tenang. Sing kowe mari ra tenang khazin nafsi ring awak. Jane ngeten kula ape mati. Sale sampean kabeh ape mati. Eling Allah mesti aman. Kabeh urusan kaya Allah. Allah sing menentukan segalanya. Allah sing maha hebat, maha menentukan segalanya. Ya kan mergo nyifati Allah mesti lahul asmaul husna, ya sing hebat sing entokno. Mari kira alim, ya nonton taksu, taksu khotimah. Lah mari ketumpet. Jadi alat zikrillah tatma'innul qulub nak eling Allah mesti ati tenang. Lah anggere sumpah muga-muga eling awam dhewe kan. Lah nggih terus sampean kok terusno. Lah ya nek wis maha menentukan terus harus ditentokno suku khotimah. Lah iya ning awam kan sumpah bener ah. Lah ini apa orang arah sumpah kan sampean. Nggih mboten. Tapi sampean mati Allah. Dia aja mah. Lha iku sing dimaksud Nabi mangka na akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal. Mergo akhir kalam tentang Allah. Semari ke sumpah pendelian mergo ape mati dhewe kadun nafsi. Paham ya? Wis ngono ngrasa hebat mergo mikir apa ae. Dadi menjen keliru. Dadi ngendikane Nabi akhirul kalam kudu la ilaha illallah. Kena eling Allah mesti ra ngarah sumpah. Nggih, sampeyan saiki eling Allah. Allah dat sing kuasa, sing Rahman, sing Wahhab. Allah wapian ya wis. Sampai mati. Dat sing menentukan segalanya. Terus dia mikir, ya nak menentukan segalanya terus nak aku ditentokno apa? Akhirnya sumpah kan. Nah, ini ora tak pikir. Soale ora ana pangeran kecuali pemangkan akhir kala ila ila dakhalal. Nah, mulane cara kitab Mu'in Wahhab disiasati. Nak wong ape mati wis muni la ilaha illallah ora oleh dijawab ngomong. Kira oleh, salah itu esopo to. Mergo kok pas muni Rumanto mati berarti terakhir omongnya muni Rumanto. Jadi dari UN nyiasati ben akhirul kalam dalil wa bariku sok bisa omongan. Yo ngomong takoki. Lah iku kunci kemarin udah konti Pak. Dapat sorogan ya terakhir wis sorogan niku.
Jadi diusahakno akhirul kalam la ilaha illallah. Lha iku dimaksud ala dzikrillah tatmainnul qulub. Semari ki sumpah mergo mikir awakmu. Paham ya? Ini dilatih ya, jadi hukum itu dilatih ya. Anut perintahnya Allah. Gini ku dzikrillah tatmainnul qulub. Semari ki sumpah ki anut model tema-tema ngoten niku sing ora karu-karuan. Wong kudu kuwatir husnul khotimah. Wong kudu sering ndonga husnul khotimah. Ya memang kita tetap berdoa supaya husnul. Tapi doa ini jangan menghalangi iman. Jadi kita tetap beriman Allah zat yang segalanya, yang menentukan segalanya, sing yaf'alu ma yasha. Jadi donga itu dikte iman. Wajar kita untuk manusia duwe karep, tapi donga itu dikte napa? Iman. Nah nek donga dikte iman akhirnya kowe gampang kecewa. Nah pas kowe kecewa itu jenenge ora didik. Mulane beres kok kowe mlebu nafsu wa panas ya. Kowe ape mati eling awak ora eling pengen. Sampeyan jenenge kowe nafsu wa panas ya. Kowe lali Allah sampeyan apa lali ku. Nah, mati kan kayak nasib kan. Kowe berarti gak eling Allah kan. Eling awak dhewe kan. Nggih mboten. Lah nek kowe eling Allah mesti lahul asmaul nyaman. Sifat Allah mesti husnane. Paham ya? Jadi paling enak urip ngoten kuwi enak. Jadi ya Wahab ya Ustaz. Hebat sing akeh ngekeki. Lha sakjane sampean kan gak janggal nyatane wong sak dunya yo mana. Sing mari ke janggal kadung nafsunya ana ora di duwe. Nah iku bolak-balik mari repot kan. Apa teh? Saya terus kok. Wong pokoke ada kadung nafsu tatanan. Intine sing rusak tatanan kadung. Nasal amaratum. Paham ya. Mulane mayaf Allah bi azabikum in sakartum Allah ora bakal nyiksa kowe asal kowe syukur. Wa amantum. Jadi kowe syukur lan iman iki kowe syukur be iman itu. Ora tak grogi. Wal istifham bi mana nafsi ai la aktif wa kana wa syakiran. Iku dat sing akeh syukur wi amal mukminin ku isa berarti kan ngender aliman tuh. Walau. Mesti penting ya. Nah, itu sekarang